Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus saniyatu, utawi iki iku makalah pangendikan sing nomor loro. Qala dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Dawe Kanjeng Nabi, alaikum bimujalasatil ulama. Alaikum wajib ing atase sira netepono sira bimujalasatil ulama lungguhan jagongan pertemuan kumpul ambek pira-pira wong sing alim al-amilina kang padha nglakoni elmune kabeh. Perintah Kanjeng Nabi sampean dheke kepingin janduman, jagongan, omong-omong, guyon-guyon, jagongono ambek kiai. Wastima'i kalamil hukamai, lan diperintah maneh karo Kanjeng Nabi ngrungokno pengandikane wong kang padha ahli hikmah. Ahli hikmah iku ya apa? Ail amilina tegese pira-pira wong kang ngerti kabeh, ngerti bizatillahi kelawan dzati Gusti Allah taala halim walur sapa Allah al musibina kang padha bener-bener kabeh, bener fi aqwalihim ing dalem pira-pira pengendikane hukama wa af'alihim lan pira-pira lakune hukama. Niku sing jenenge hukama. Ya padha kiyaine, cuma kiai sing nomor loro niki kiai ahli fatwa, ahli hikmah, urusane wiritan tok nang Allah Subhanahu wa taala, omonge ambek tingkae cocok, kelakuane ambek apa sing diomongno niku cocok, niku hukama. Nek dimaknani saiki ahli hukum. Tapi dudu SH lho, sarjana hukum niku pinter hukum perdata, niki pinter hukume Allah. Nek kiai ini muni ngono iku haram ra, aja kok lakoni, yaine yo gak tau nglakoni. Marang bondone yatim ku haram, dadake dadi pengurus yayasan yatim tambah blang-blang, gak hukama. Wong bijuk iku haram, dadak kiai ini bijuki dhewe. Niku paling gak cocok omonge karo kelakuan. Apa kula karo sampean dikon ngejagongan karo ulama, dikon ngrungokno pengendikane ulama, mergo fa innallaha mongko satune Gusti Allah taala halim maulul Allah iku yuhyi nguripake sapa Allah alqalba ing ati almayyiti kang wis mati, almayyita kang mati binul hikmati kelawan nure ilmu kan manfaat, ai ilmin nafi'i tegese ilmu kan manfaat, kama yuhyil ardo almaitata bima ilmatori. Kama kaya dene barang yuhyi nguripake sapa Allah al-ardo ing bumi almaitata kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Niku ngene. Lemah nek gak tau kenek banyu iku tambah suwe tambah panas. Suwe-suwe maneh mrongkol-mrongkol, mlethek-mlethek, pecah-pecah, ancene gak tau ana udan. Lho lemah sing kaya ngoten niku jenenge bumi mati, Tandurana apa ae tuwas pegel nandur gak ono apa-apane. Dibandane mes pira ae tuwas pegel ngemes gak iso urip. Kula karo sampean iki nggih jerone awak iki ana sing jenenge ati. Ati nek gak tau gawe ngrungokno pituture ulama, gak tau gawe ngrungokno ngaji, tambah suwe tambah mrongkol, mlethek-mlethek, pecah-pecah, pale jenenge qaswatul qalbi, atos atine. Tapi atine digembuk ya tetep gembuk, cuma jenenge atos. Mergo dituturi tuwas gawe cangkem mbothok gak direken. Apa kok iso ngono ya? Mergone kupinge gak tau ngrungokno pengendikane ulama. Sing dirungokno arek gak karu-karuan tok, jagongane bendina gak karu-karuan, ngrungokno ngaji gak tau, atine paling atos. Tandane ngene, nek dijak nang perkara apik iku gak patek akas, tapi nek dijak nang perkara elek akas. Oh, atos atine arek iku rek. Kanjeng Nabi terus perintah karo kula, kon niku sing kerep ngrungokno ngaji, beke atimu sing mati diuripno maneh ambek Gusti Allah binuril hikmati. Hadirin, malam Kemisan niki termasuk muga-muga iso nguripno atine wong akeh. Allahumma amin. Wa fi riwayat Tabrani lan iku tetep saking riwayate Imam Tabrani an Abi Hanifah saka Abi Hanifah mboten ngono. Riwayat Imam Tabrani hadis ngene, jalisul kubara'a wasailul ulama'a wa khalitul hukama'a. Diwalik, jalisu jagongono sira, lungguh sira, awara sira, al kubara'a ing pira-pira wong sing gedhe pangkate. Tapi nek nggih kitab ngeten, pangkat indallah, duduk pangkat donya. Kon niku nek jagongan, jagongan karo wong sing gedhe-gedhe. Tapi nek sampean wong cilik ate jagongan karo wong pangkat negara, sampean meneng-meneng kepingin jagongan karo Pak Harto. Kepingin dicewir. Nganggur-nganggur metuki Habibie kono. Kon arek endi? Mojokerto. Ate lapo? Manggi Pak Habibie. Lapo? Nggih kepingin jagong-jagongan pun dangu kula mboten panggih. Iku paling arek iki rada ngene, Bek. Jadi Habibie Pak Wali Kota Pendayono. Cuma siapa? Pak Wali. Dari mana? Jalan Brawijaya. Ada keperluan? Ya enggak. Cuma sudah lama enggak jumpa Pak Wali, saya kangen. Dan Pak Likne dhewe ayo. Wong gedhe ya jagongane ya bareng-bareng ngene iki cek krungu pituture. Wasailul ulama, nek sampean repot perkara agama takono sira kabeh ing pira-pira ulama. Yai, ngeten ki hukume ya napa? Anak kula wedok niki kajeng dikawin kalih ponan kula, asal napa mboten? Terus saniki enten tiyang mboten saged punya anak, kepingin bayi tabung, oleh napa mboten? Iku aja takon wong gedhe, takono ulama. Yai, kula mboten nyejo arisan dadak oleh hadiah sepeda motor kristal, ngoten niku hukum ya napa? Takon nang yai. Sing apik sepedamu gon rene dolen. Lah kon oleh hadiah sih. Wa khalitul hukama lan padha campura sira kabeh al hukama ing pira-pira wong ahli hikmah. Campure ambek wong sing ahli hikmah, ambek sing wong ahli mukasafah, ambek wong sing ahli ketok liya-liya cedhek nang Allah Subhanahu wa taala sampeyan campuri iku. Lha kok nyampurno? Sampean eleke cek dituturi. Rata-rata wong biasane jak sowan nang wong ngono niku gak wani. Mok wedi aku. Apa-apa. Muah wedi aku mergo aku kelakuane elek kadung dicongklok ana kono. Belaen. Moro dicongklok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kon kate rabi ya? Lho ya gak konangan rek kate rabi. Cek kate wis dilokno. Wa bi riwayatin, setengah riwayat mboten ngoten hadis nika wau. Muni ngeten, jalisul ulama wa sahibul hukama wa khalitul kubara. Kon jagongono ambek wong alim, kumpulo gandeng renteng ambek wong ahli hikmah, sampean campur ambek wong gedhe. Wis dhewe-dhewe kabeh niki padha bendere ndelok situasi lan kondisine. Sampeyan bagian proyek kumpul wong gede ngerti, oh jalan ini akan dilebarkan, daerah ini mau dibuat pasar, sebentar lagi dibangun jembatan Surabaya Madura. Lo sampeyan krungu, wah tanahku dilungkas rek payu larang. Gara-gara nih kumpul wong gede roh perkara. Niki engko patut direhab, engko gotan got-got iku dikadhuki kabeh. Dadak terus hasile sampeyan ketemu wong sing tukang duduk sumur, kon gelem penggawean. Napa? Got Mojokerto lah diduduki kabeh, bek kon gelem ngeruk. Nggih napa sampeyan daftaraken ya sik ngenteni pengumuman. Dan niku hasile. Mergo fa'inal ulama salah satu aqsamin. Fa'inal ulama mongko stune pira-pira wong alim iku salah satu aqsamin. Ana telu pira-pira dunduman wong alim iku pernane ana telu. Siji, al ulama bi ahkamillahi ta'ala. Wong ngerti kelawan pira-pira hukume Gusti Allah. Niku ulama ngerti hukume Gusti Allah. Mulai syarat ibadah mahdoh sampai ibadah ghairu mahdoh ngerti. Ngene haram, ngene halal, ngene makruh, iki jawas. Wahum utawi ulama sing ngoten wau iku ashabul fatwa, dadi wong sing ahli fatwa. Ahli fatwa niku ahli nuturi wong gedhe-gedhe. Wong gedhe ate buka napa-napa takon nang ulama, bagaimana Pak Yai, saya akan membuka begini di kota ini, baik apa tidak? Nek iku ije abstrak, kiai ini istikharah bengi-bengi sembahyang, ndoleki pen Allah Subhanahu wa taala, kira-kira ngene iki bakal manfaat ta gak? Nek manfaat dijawab baik-baik, nek gak manfaat nek saged burung mawon apa. Niku ulama ahli fatwa. Enten sing wal ulama bi dzatillah faqat. Enten pira-pira ulama kang padha ngerti bi dzatillahi kelawan zati Allah tok. Gak patek ngurusi pemerintahan, gak melok ngurusi penataran P4, gak melok ya apa Lailatul Istima, pokoke golongane ahli mujadalah nang Allah, wiritan dan sebagainya. Niku ulama ngoten niku wahum al hukama'u, wahum utawi ulama sing ngoten niku al hukama'u jenenge wong sing makrifat nang Gusti Allah. Lah sampean dikon campur kiai-kiai sing kaya ngoten niku. Dadi campur kiai niku macam-macam, kiai iki senengane ngene, kiai kok senengane ngono, sampean dolek hikmah. Sampeyan dikon campur kiai golongan ngoten niku, fa fi mudakhalatihim mongko iku tetep ing dalem campur karo wong ahli hukama tahdhibun utawi bersihake lil akhlaqi maring pira-pira budi pekerti. Mesti sampeyan delok utawa sampeyan dituturi. Mergo kiai ngoten niku men dep-depan ambek wong, eleke wong ketok, apike wong ketok. Cuma kadang kiai ini gelem ngarani karo guyang-guyu tok utawa gak gelem ngarani. Dadi sampeyan dep-depan ambek yai kok cacak yai guyang-guyu iku lha apa ya? Yai nglirak-nglirik kono apane ya aku ya. Aja kira sampeyan dilem tok, elek sampeyan ku ketok. Makane hati-hati nek ngarepe yai ku ndiluk titik cek gak ketara eleke. Ono yai tola, tole ndelok omah yai didelok kabeh lho omah yai rek wesi tok rek matane lho melok ae. Li'annahum krana sak temene hukama iku asraqat mencorong apa qulubuhum atine hukama, mencorong bimakrifatillahi kelawan oleh makrifate Gusti Allah, wa asraqat lan mencorong atine ulama apa asraruhum pira-pira sirrine hukama oleh mencorong bi anwari jalalillahi oleh nure keagungane Gusti Allah. Hakikate menungso donya iki gak ana apa-apane. Padha karo gedhong film. Film dibuka nggih kono ketok layar tok putih, sampeyan delok layar gak ana apa-apane. Bareng nurullah cahayane Gusti Allah teko kaca dibuka nyentrong. Isine film iki kabeh apa jare skenario kono. Iki tabrakan, iki engko dadi wong, iki engko dadi arek, iki dirabekno ambek arek iki, iki engko iso nulungi, engko perangan menangan, apa jare bolongan cendela kono. Nah, cendela bolongan iku kabeh cahayane Allah Subhanahu wa taala. Wong sing nggih film iki ya kabeh krana kala, nek wong sing ngerti bagian ahli film, ketok motor tabrakan gak kaget, blas wis diatur karo sing kono. Tangger pinter rek sing ngarang film iki. Ngono to, mantini teko. Munggah pinter sing ngarang film. Nek wong bodoh gumun ambek mantili, wah, mantili rek ndoleki Brahma gak ketemu. Lah nek semua ngerti ahli film gak didelok film iki wong iki hakikate gak apa-apa. Film ditutup jret layar putih digrayahi sing motor tabrakan nang ndi gak ana apa-apane. Iku jenenge kiai sing ngerti ngono mang jenenge hukama. Lah ulama sing syariat mang eruh tabrakane montor, gelute Brahma, mantili ndoleki Brahma sak teruse ngono. Kadang mangkel apa? Brahma ku ora biyang mring-mring kadang ndelok tok mring-mring. Ben wal ulama utai wong alim iku bil qismaini ana rong bagian. Wahum al-kubara'u wa hum utai ulama iku al-kubara'u wong kang gedhe pangkate. Mulane fa inna mukhalata ahlillahi, sapa wong sing gelem campur nang ahline Gusti Allah. Sapa ahline Gusti Allah? Yaiku ulama. Ya taksibu iku nulari apa mukhalata, nulari ahwalan ing pira-pira tingkah niatan ing luhur. Saniatan kang luhur wa naf'u tayu manfaati billahti kelawan penglirike ulama iku fauqon naf'i tetep ing dalem ngungkuli manfaate bil lafzi kelawan lafat. Tak terus nesik. Paman mongko sapane wong nafaka awe manfaat ing sira apa lahdu penglirike wong ya nafaka mongko awe manfaat ing sira apa lahdu lafate wong. Waman lan sapane wong la kang ora ngalap manfaat saka dene penglirike wong ya fala mongko ora oleh kemanfaatan saka lafate wong. Sawangane angel nek kepethuk gampang ae. Ngene lho. Campur ambek ahline Allah nggih donya iku nulari. Tapi kabeh campur niku nggih nulari. Sampeyan campur ambek arek main ketularan, arek karambol mesti ketularan. Campur ambek arek remi ketularan remi. Padha-padha nyampur iku nulari, ayo campur ambek ulama. Campur ambek ulama iku nulari tingkah sing luhur. Sampeyan njukuk alat kemanfaatane motone yai, sak plerokan motone yai tok niku deg-deg. Masyaallah. Yai. Aku mang wetawih sowan ambek Yai Mudakir aku ngarep lu dilirik ae. Iya aku ndak piluk ae. Beke sakmu buka dhuwitmu ketok enggak gak nggo dhuwit arek aku. Pak Yai ku biasa nglirikan dhuwit gak nggo dhuwit. Maksudnya niki wa na'u bil akhdzi fauqa naf'i. Sampeyan dilirik kiai, dipandang kiai kuwi luwih akeh manfaate timbang tulisane Pak Yai. Nek diwalik paling ngeten, nek sampeyan wis ketok wonge, ketok rupane, terus sampeyan duwe rasa mulyakno, apa maneh tulisane tambah nemen dimulyakno. Contoh gampang ini lho, sampeyan ku ketok arek wedok. Arek wedok penyanyi tenar, sapa jenenge? Elvi Sukaisih. Akan show di kota Mojokerto. Sampeyan dereng ruwonge, ketok gambare tok ae. Barang wonge teko rowoyoan tanda tangan. Tanda tangan tok lho dikuwau. Tanda tangan Elvi, tanda tangane Elvi rek. Diajeni mergo lirikane, termasuk sampean terpesona. Ngaji nang yai, sampean seneng ambek yai ini, kitab sing diji ki sampean seneng diwaca. Sampean ngaji karo kiai, sampean gak seneng karo kiai ini, kitabe gak kira gelem buka. Lalak tung timbang turu sore tak melok ngaji masjid jamek, bae cocok. Waman la ta'ala, nek ana wong ketok kiai ini gak ana apane, gak ana cintae sama sekali, apa maneh tulisane kiai ini tambah gak dicintai. Maca pengumumane tok delek. Mudakir kok. Waman la ta'ala. Pun wa kana wardi yatufu bi ba'di Masjidil Khaifi bi Mina. Kiai Sahrawardi natos mubeng-mubeng wonten kiwa tengene Masjid Khaif ingkang wonten Mina. Yatasafahu padha ngawasi menteleng sapa Imam Sahrawardi alwujuha ing pira-pira raine wong sing wonten mriku. Angger wong ditolok. Suwe-suwe takoni glani Wak Yai Sahrawardi lho, ketok wong kok dipentelengi kabeh ndoleki sapa? Anak sampean ical lah Yai. Mboten ndoleki kanca sampean. Mboten faqila lau ditakoni yaine jawabane ngene. Fihi ing dalem oleh ngawasi wong faqala mongko dawuh inna lillahi ibadan. Sak temene iku keduwe Gusti Allah ibadan pira-pira kawula idza nadharu ing dalem nalikane ningali sapa kawula ila sasin maring awak-awakan suwiji aksabuhu mongko nulari sapa wong ing sahes nulari saadatan ing bejo.